Badhe mangsaipun ingkang putra wonten ing Tegal Kurusetra menika mangke ingkang putra nedya nitih rata. Menawi wonten keparing enggalih sarta menawi paduka Kanjeng Rama kedugi minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun ingkang putra ing Awangga. Paduka Kanjeng Rama ingkang kula suwun minangka dados kusiripun ingkang putra Ngawangga ngrabasing para Pandhawa Rama Prabu. Cabang karna mawingis-wingis katon lenandheping Trisula Nita Markata lir kabaranan Nun Rama Prabu kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya ing Mandaraka Rama Weladalah Gusik Karna nggonmu mabukuh ana ing ngarepanku sarta aturmu ingkang wis suwe ora kepireng dening aku teka dina iki lha kok ngane-ane kowe ngaturke bekti marang Salya ya tak tampa Karna tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa wae tampanana kapundi nggo jimat andayanana kasantosaning batos ingkang putra Ngawangga Rama wale-wale menapa estunipun anggen kula nyandhet tindak paduka Kanjeng Rama menika kala wau badhe wonten atur ingkang kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Salya iya aku wis ngerti lan wis krasa saiki maragake mumpung neng kene adoh karo wong-wong prajurit kuwi suntaken gegembolaning rasamu karo aku maragake suntaken gegembolaning rasamu karo aku Karna wale-wale menapa Rama iki sepisan kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk dhateng paduka Kanjeng Rama Prabu dening kengangka kalih sepinten ngalepatanipun ingkang putra selaminipun ingkang putra menika dados putra mantu paduka Kanjeng Rama Prabu Salya ing Mandaraka amung tansah damel gerah penggalipun Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten Rama dene menapa sababipun kula atur ing mekaten badhe angkatipun ingkang putra wonten peperangan menika mangke sumados cemeplong manah kula mboten wonten bab ingkang adamel ganjel raos ing manah kula sedaya mboten badhe karaos lega menawi dereng wonten mulunging penggalih paduka Kanjeng Rama paring samudra pangaksami dhateng pun Basukarna anggenipun selaminipun dangus sami-sami sak pejagong wonten ing negari Ngastina rumiyin ingkang putra tansah cengkah ing pemanggih kaliyan paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka karna wonten dawuh tumrap saya bedaning penemu kuwi wis lumrah dadi saka pangrasaku ora ana luputmu marang aku lan wiwit biyen mula aku wis ngerti marang pambegane anakku mantu Nalindra ing Awangga kowe. Mula ora susah ngaturake saking kaleputanmu kabeh ora ana sing luput. Jejering wong tuwa kaya aku mung tansah kudu menehi pangapura marang kowe Karna. Inggih, matur nuwun Rama. Matur sembah sewu nuwun tanpa pamit dene mekaten dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Rama saestu adamel rega raos ing manah kula. Iya. Dening saklajengipun badhe atur kula menika mangke sampun ngantos dados runti ing penggalih paduka Kanjeng Rama Prabu. Piye, kowe arep matur apa? Badhe mangsaipun ingkang putra wonten ing Tegal Kurusetra menika mangke ingkang putra nedya nitih rata. Menawi wonten keparing enggalih sarta menawi paduka Kanjeng Rama kedugi minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun ingkang putra ing Awangga. Paduka Kanjeng Rama ingkang kula suwun minangka dados kusiripun ingkang putra Ngawangga ngrabasing para Pandhawa Rama Prabu.
Wela dalah. Wah, kaget aku, kaget. Ning jroning aku kaget, aku ki ya guyu. Krungu aturmu sing mengkono mau tak kandhani. Tinemune jebul bareng wong tuwa mbok caosi pangabekti sarta ucapmu ing ngaturake sak kabeh keleputanmu. Bombonge ngati tanpa pepindhan bebasan tumplak punden sinundul puyuh. Bareng wis mumbul rasaku dhuwur banjur mbok mbrukke sak kayang-kayange. Oh alah. Salya. Gerangan kaya aku kok ora weruh gelagat karo pasemon kuwi ya aku. Nggih. Karno. Pirang-pirang sinopati kang luwih trampil isih nom akeh. Kabeh uga wani sarta wasis ngayatake kendalining kreta, lah kok aku wong tuwa mbok jaluk supaya dadi kusir. Mongko wong sakmene akeh padha ngerti yen aku kuwi maratuwamu, kowe kuwi mantuku. Aku ki wong tuamu. Lah kok mbok kongkon dadi kusir kuwi? Apa pancen kowe niat ngorek-orek raine Salya, bapakmu? Apa pancen wis dadi niatmu kowe bakal jejereng wirang ana ngarepe prajurit semene akeh? Kowe ngumbar wirange nata Mandara kaya ngono apa piye? Nyuwun pangapunten. Menawi atur kula menika kala mawa damel sengkeling penggalih paduka Kanjeng Rama namung estunipun anggen kula kumawantun matur mekaten menika kala mawa margi ugi mboten sepen ing pamitang Rama. Lho, ora sepi pamitung. Inggih, petungamu piye coba? Petungamu piye aku Kandanana? Peperangan wonten madyaning Bratayuda menika mangke mboten namung mligi kula ingkang ketingalaken katiasan. Namung ugi prigeling ulah kridaning rata ing sedaya kala wau wonten panguwaosipun kusir. Mongko sampun cetha bilih badhe mengsah kula mangke mboten sanes kejawi namung Yayi Janaka wondene ingkang minangka kusir sampun mboten saged dipun selaki malih kejawi namung Koko Prabu Dwarawati. Milanggen kula nyuwun supados Rama Mandaraka kersa minangka kusiripun ingkang putra ngawangga menika saking panginten kula. Sinten malih ingkang saged napaki kridanipun kusir saking para Pandhawa kejawi namung Paduka Kanjeng Rama Prabu? Mboten wonten senopati negari Ngastina mriki ingkang kedugi sarta kiyat ngembari olah kridaning rata nata ing Dwarawati, Rama Prabu. Menika ngangka sepisan. Dening ngangka kalih madhep mantep raosipun putra menawi tansah sinanding dhateng tiyang sepuh. Kamangka kula menika sampun boten gadah tiyang sepuh. Namung Paduka Kanjeng Rama Prabu ingkang kula anggap minangka pengayoman kula. Mila suruh sanget panjenengan pun ingkang putra keparenga Paduka Kanjeng Rama ngudaneni menapa ingkang dados panjenengan kula Rama. Ya, wis. Kanthi aturmu kang kaya mengkono mau nadyan sak temene isih tak penggalih nanging gandeng adreng rasamu. Ala dikaya ngapa kowe kuwi anakku mantu? Lagi sepisan iki aku nampa sembah bektimu marang aku, lah kok jebul pitukane abot. Aku wong tuwa kudu ngusiri anakku mantu maju ning pabaratan. Yo, Karno, aja sumelang. Aja sumelang rasamu mangkatmu ning peperangan, aku kang bakal ngayatake kendali ning rata Karno. Waduh, matur sangat genging panuwun ing tanpa mami Rama. Ya wis. Gage, aja walang ati. Aja tida-tida. Nengno pamikirmu ayo tak kanthi manjing ana ing payudan. Kula nuwun sewu. Menawi kepareng tuwin danganing penggalih ingkang putra badhe wangsul rumiyin dhateng Awangga. Ngiras pantes pamit dhateng ingkang putrapun Yayi Dewi Surtikanti Rama. Oh. Kowe ngono apa piye? Inggih. Nuwun sewu. Paduka Kanjeng Rama ugi kedah ngusiri kula wangsul dhateng Awangga. Oh, lah mbok inggih monggo Den, monggo. Monggo kula dherekaken manjing rata monggo kula dherekaken. Wah, cah baguse kok kaya ngono lho Karo.